kalian satrio satrio satrio. Prajurit, kula padha sing ati-ati nggih. Cipta, cipta, cipta budaya. Yo. Ois. Ayo Yo. Kaya nampa olah kawulan ben kala kang grending awan iki ger. Ois. Yo. Yo Pak Udi Mandor Gunung Bolo. Matur nuwun rawuhipun Pak Udi. Hei! Yo. Pak Joko. Lan nggih Pak Sis. Ois. Ayo lho Tut. Sopo iki? Yo. Ha yo. Ois. Yo. Ha. Yo. Hoi. Yo. Delondonge sapa? Matur nuwun rawuhipun.
Gesit audio. Yo. Biar. Ayo, Yo. Đó, hey. Yo. Hey, đó. Hey, yo. Đó, hey. Hey, đó. Hey. Ser. Yo. Ayo nang ngene. Dokter ada sebetul. Ayo, iki nopo ya? Ayo. Sing hati-hati. Woi, ayo Kang. Takut lu. Ayo, warok. Ayo yang biang-biang. Sing hati-hati iki.
Aku wis selak bener pun. Aku yo guyu. Nyapa? Ijone ora metu iki mengke. Urung. Ijo, Mbak. Ijo. Bacotke Mbak Astu. Nilarake dosa karsane kepripun saya tangeh lampun lambok nggih sampun wonten dusun kesametanipun
Gondes Kang Gondes. Kang Wani Reneo Reneo. Apa-apa Suprejo. Lah niki kanca-kanca Suprejo, Kang Gondes. Tak parani apa kowe marah dhewe? Oh, nek kuwi langsung berkumpul teman-teman. Nek kuwi wae. Lah niki Mas Udi, Pak Udi. Kene panas Pak Udi, kene panas. Rina wengi dadiani wangan prasaja alus bebek sabar tergemati mamang putra luhur lan budine
Selamat yo balem iki.
Saya Romi banget ya. Nggih, alhamdulillah niki mau sampeyan kita pirsani penggawe